Wis sak wetara dina iki kanca tani sing kabeneran nandur lombok padha mesem bungah. Jalaran rega lombok mumbul dhuwur. Asile panenan bisa dijagakake temenan. Tonggo ngarep omah wae, mau awan malah wis tuku sepeda motor anyar. Maklum Tegal sawahe jembar. Turmeh kabeh ditanduri lombok. Beda adoh karo yen mangsa-mangsa rega lombok anjlok. Kaya dene kaya sasi kepungkur. Tani lombok padha ngrasakake puyenge sirah. Payune dienggo ngongkosi wong-wong sing rewangi metik wae ora nutut. Apa maneh dienggo tuku obat-obatan sing regane larang. Babar pisan lombok ora ana ajine. Diseleh nang pinggir dalan wae ora ana sing gelem demok. Saking jengkele tinimbang didol ora ana ajine, luwih becik dijarake bosok. Saiki rega lombok kelakon ngliwati wates. Asil panenan kudu dijogo temenan. Ceblok siji wae dadi rebutan. Jalaran rega lombok larang. Aku lan bojoku kepeksa pisah ranjang. Dheweke mlungker ijen karo ngeloni tole. Aku mencil ing gubuk tengah sawah. Biasane yen asil panen larang ngene iki ana wereng das ireng tlusupan ing tengah sawah. Jur disi panen kaya kang dialami Marji wingi. Moro-moro lomboke kelakon gusis dijupuk dening sindep nggawa karung. Esuke Kang Marji mung bisa mencak-mencak lan panen pisuh. Embuh sapa wonge sing ora melu nandur ning melu panen kuwi. Murih ora ngalami kelangan lombok kaya sing dialami Kang Marji. Sawetara wengi iki tak betah-betahake melekan jaga Tegal sawah. Bubar isak, jangkahku wis mecahi galengan sawah. Sunare lampu sentolop sing tak ceketem kanggo nyoloki sak kiterku. Sauntara ing dhuwur kono rembulane lagi ndadari. Cahyane cukup mbiyantu pandulu saking grumbul-grumbulan wit-witan gedhe sing tak coloki katon aman-aman wae. Ora ana sing sajak nyolowati. Mung wae ing dhuwur gubuk kae jebul wis ana sing cangkruk karo kedal-kedul ngematake udut. Aku kok Kang, sapane karo nutupi sunare lampu sentolop kang sajak gawe pandulu ulap. Wis uwe pitakonku karo nyelehake bokong ing sak cedhake. Watoro bubar maghrib mau ngiras ngocori sawahe Kang Paijan. Lah arep ditanduri apa? Brambang. Iki lho Kang, bakune kopi panase ning tremos. Anggonmu sangu mbako kok nganti rong plastik? Alah, iki rak mung sak dermo kepengin mbuktekake kandhane bakul. Jarene sing iki mbako racikan sing rasa surya, sing iki rasa samsu. Jebul ora ana bedane. Kopi jahe tak iling neng tutup tremos. Jur tak seruput mbako sithik. Melekan neng tengah sawah ing wanci padang bulan karo ngadep kopi lan udut. Apa maneh ana camilan? Sinambi ngrungokake radio. Wah Jian, mantep tenan. Terus kepriye kabare Kang Marji sing kelangan lombok wingi? Pitakonku alon. Yo kabare yo mung bisa nggembol greget. Asil panenan dijagakake kanggo mbayar sekolah anake. Jebul amblas dicolong maling. Loh, anake ra isih sekolah ning SMP toh? Jarene SPP-ne gratis. Iya, SPP-ne pancen gratis, nanging biaya-biaya liyane apa melu gratis? Gombal diitung-itung gunung kepruk ana kaceke. Ambuh,
saumpama malinge kecekel kelakon tak uklek-uklek tangane. Kanca-kanca wis ngerti sapa sing nyolong kok, Kang? Sapa? Sapa maneh yang dudu si Grandong kidul pos kamling kae? Meh saben dina dheweke adol asil panen menyang pasar. Kamangka ora duwe tegal sawah. Jeneng kene akeh asil panenan, gene yo kudu golek nyang liya papan. Yen ngono enggal cekel wae si Grandong kuwi. Ya kuwi repote, Kang. Senajan kita wis duwe bukti, nanging durung duwe saksi. Mung wae sawetara wengi iki kanca-kanca ana sing nekat nyanggong dheweke. Walah, arep nyekel maling wae butuh saksi. Mendah angele nyekel koruptor sing tanpa kwitansi. Anggone ngobrol sinambi ngawat-awati kewetengen, iki wis ngancik tengah wengi. Semi tak kon turun dhisik. Mengko watoro jam telunan genti aku sing genti merem. Nanging sajake Semi ora bisa turu. Bola bali menggedabikan ngiwonengen karo grenengan nyatur apa wae sing bisa digunem. Sauntara angine wiwit sumilir atis. Lah iya, sawah durung ditanduri apa-apa kok wis dipasangi denden manuk. Celathuku lirih karo ngenerake sunare sentolop marang denden manuk sing katon nyolok. Memedi sawah utawa denden manuk kuwi dipasang ing sawah kosong sakwetane sawahku. Sing siji diseleh ing cedhak sawah Semi. Sing siji maneh cedhak karo sawahku. Sawahe lek kiriman kuwi wis disewakake marang wong kutha kok, Kang. Wangsulane Semi rada serak. Lah iya, denden manuk kuwi lumrahe rak digawe saka gombal utawa apes-apese plastik lan tas kresek. Nanging kuwi kok ora diwenehi sandang penganggu sarwa putih tur raine dipacaki barang. Ah, embuh, Kang. Aku ora ngerti karo karepe wong kutha. Menawa wae sing nyawang ben padha wedi. Durung suwe anggon kita rerasanan, moro-moro memedi sawah kuwi obah polah kaya lagi jejogetan. Tak pendelengi kanthi pandulu tajem, memedi sawah sing dipasang ing lor lan kidul kuwi katon tambah nyerempeng anggone jejogetan. Apa kesampeyan angin? Batinku grenengan. Angine pancen tumiyup alon. Sadange memedi sawah sing jejogetan kuwi kaya kesampeyan angin gedhe. Aneh. Mi, tangi mi. Alokku lirih. Semi sing lagi wae bisa merem geragapan lan jenggira tangi. Ana apa, Kang? Maling, pitakone karo celingukan. Shhh, delengen denden manuk kae. Semi mendelengi apa sing tak karepake. Suwene-suwe dheweke ngoplok. Tangane sing nyeketem sarungku krasa gemeter. Sadenge memedi sawah kuwi isih jejogetan kaya penari panggung. Sing luwih aneh, lamat-lamat keprungu suarane wong pating greneng. Kala-kala ngguyu cekikian, kala uga keprungu kaya wong bengkerengan. Pedang sing wiwit mau tak sengkelit ing bangkean alon-alon enggal tak unus saka warangkane. Mbuh landhep apa ora, nyatane pedang iki dhewene keponakanku. Jarene anggone tuku ning lokasi Candi Borobudur nalika melu plesir nyang Jawa Tengah. Kang, denden manuk kuwi. Denden kuwi sajak nedya mudhun saka cagak papan pangringane. Delengen, Kang. Bisike Semi ngewel. Pancen tenan memedi sawah kekarone kae alon-alon mlorot mudhun saka dhuwur cagak pring papan pangringane.
Bisa uga denden manuk kuwi pancen maling sing nedya nyarulaku grenengku. Dheweke mlaku nuju menyang sawe dhewe, Kang. Niatku arep tak sentolopi, nanging kok kaya tiru-tiru sinetron lan film wae. Saben kahanan tegang kaya ngene, lampune mati, sentolop pegah murup lan mobil macet. Tak ocok-ocok sentolop tetep macet. Kamongko mau sore mentas tak tukokake batu anyar. Denten manuk kuwi alon-alon terus nerasak tanduran lombok. Mung eloke lamat-lamat keprungu swara pating greneng pating cekikik. Ora cetha embuh karepe apa. Semi enggal tak ajak mudun lan ndlosor ing ngisor gubuk. Karo terus ngawat-awati polahe si maling lombok kuwi. Nanging aku lan Semi klakon jumblak lan ngoplok nalika nyekseni jebul denden manuk kuwi pancen nyoto-nyoto tanpa sikil lan lakune ora ngambah lemah. Durung nganti rasa tida-tida sirna dumadakan memeti sawah kekarone kuwi kobong. Sing luweh gawe prindinge gitok ya kuwi swara pating jelerit sesambatan kang tanpa rupa. Usanane memedi sawah nyolowadi kuwi kelakon dadi awu. Embuh sapa utawa apa sing marakake kobong kaya ngono. Kang, sapa kae? Kae lho, Kang. Pitakone Semi karo nudingi sakmenehe pawongan sing mlaku mecahi galengan sawah. Lan biar moro-moro sentolopku murup, kasurung sisa-sisa kewanenku wong kuwi tak coloki. Ora sah wedi, kabeh wis aman. Kandane wong kuwi kanthi swara rada serak. Alon-alon aku lan Semi brangkangan metu saka ngisor gubuk. Senajan rada ragu-ragu, wong kuwi tak cedhaki. Jebul dheweke Mbah Taslim. Sesepuh desa sing dikenal gembol kaluwian kang arang didarbeni liyan. Mbah, kok jenengan? Sopoku rada suruh. Jur tak ajak salaman. Aman, malinge wis kelakon kobong dadi awu. Grenenge Mbah Taslim karo nyumet udut klobote. Niku wau maling saestu nopo? Pitakone Semi medhot. Cetane memedi sawah kuwi mau wis kasusupan dening lelembut pasugihan. Ing wektu sing wis ditemtokake, lelembut pasugihan kuwi mau njur diakon panen tengah wengi. Dijupuk sak glinter wae, lombok sak tegalan klaton gusis kaya sing dialami Marji. Kurang ajar, alokku gemreget. Yen ngono malinge saka alam gaib sing ngakon wong sing duwe pesugihan. Cetha yen wong kuwi ora liya wong kutho sing nyewa sawah kuwi. Bisa iya, bisa ora. Sumelane Mbah Taslim. Buktekake babakan kaya ngene iki ora gampang. Bisa uga sing duwe pasugihan kuwi wong liya. Sawah kosong kuwi mung dianggo sarana. Cetane durung kepara mesti yen wong sing nyewa sawah kuwi sing tumindak. Lajeng sakniki pripun, Mbah? Pitakonku nyelani. Anggonku bisa nyemurupi tumindak gaib lan bisa nyernakake iki mau mung karana palilah lan pitulungane Gusti Allah. Mula saka kuwi weh becik kita tansah cecaketan mring Gusti Allah. Murih kita ora gampang kablithuk dening bisikane setan. Angen-angenku isih mlayang adoh. Mestine wong sing duwe pesugihan kuwi omahe gedhong gedhe, duwe gudang kanggo nyimpen hasil panenan. Senajan sak temene dheweke ora duwe tegal sawah,